wenang rek magala anyelo gambira ana bikartu milan kusumo tali dahan mulat cancut cincing pangri ing turangga kuda wis tan kasamaran kabeh kenoka purba mung jer mung jer jer obah kang para Kurawa mundur saking pananggilan nagala kegolongan bubar kang samya ningali Keparang atur paman iya nggir kepiye putra Kaswatama mbok bilih Parwadya bala sampun samakta ing gati sawingga ing diri sak wanci-wanci kabidalaken boten badhe nguciwani paman ladalah iya cocok ya yen to kaya mangkono kang dadi tumindakmu pun paman ki marem pun paman lega pun paman ki bombong tak kira sira pantes kang dadi pambateng laku kang wetu dina iki budal menyang pertapan Harga Kilasa nundung marang Sang Begawan Bima Suci nggir Aswata lho ngesake dawuh paman enjing bidal gumuruh saking Astina negeri gunging kang Balakuswa Prabu Sanandira lir surya wedalira sata ing jalani tiyarsa madangi jagat do unguk-unguk aning sak bocah ing wukir merbabak bang sumirat kena soroting surya nampak mega lan gunung-gunung wong kaya mangkono bidaling Parwadya bala ing Praja Ngastina yen Cinadra Mbata rubuh candrane